Terus kita gimana? Aduh. Wameng muni ngono e kok dicudhuk lho. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margarut kaca wis mabur awak dhewe arep nang kene. Raine nganti godres getih kaya ngono ben. Nek bapak priso mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebaene, ora sak penake dhewe. Wah, nyen setan lan. Aduh. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Aduh. Iya. Aduh. Loro kok isih ngakep rokok. Saya tak ceceke. Loro kok isih arep nyemet udut ora. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena. Dari Sang Werkudara ingkang bingung bingleng kenganglangan penggalipun. Sigra ngawisangganing para putra Pandhawating bleber pating Cakatirta mludhakaning daratan. Mara remang uswa mlyung ambrengeng kadhe karonaning kaswasih dosang Ganda Wastratmaja Long lalu mangulati surya mangrang sang wayah Gatot wonten timbalan ngadhah menapa Rama Kyai Antarja wonten timbalan ngadhah menapa Rama Kyai Antasena eneng apa Pak kok gembrobyos Bapak le mlayu ora kaya adat sabene kaya kesusu tur penggali tak sawang kok kaya ora penak eneng perkara apa Pak ngendika karo anak-anak wah Gatot wonten timbalan waktu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene Paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, ngertiya. Pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus kelima sada. Kresna kakang Kurawuh ning negara Ngamarta ngandhakake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada kula ingkang badhe ngupadi kula ingkang badhe ngupaya menawi Paduka paring dawuh kula ingkang badhe nyepeng dhateng Duratmaka ingkang wantun dusta pustaka Jamus kelima sada Gatot wonten timbalan bapakmu sing dipasrahi supaya nyekel maling monggo bapakmu wis kebajut sumpah ning ngarepe Kresna kakangku hukume Werkudara sapa sing utang getih nyaur getih utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati monggo pagebluk sing tumanduk ana ing negara Ngamarta akeh sing para kawula padha tekaning pati mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati monggo bapakmu wis saguh menawi telu mekaten Duratmaka menika kula ingkang badhe nyepeng Paduka Kanjeng Rama ing kedah mejahi lan matrapi pidana Gusik aja kesusu rungokno kandhati dawuhe bapakmu inggih Rama Kyai kados pundi kaya aja kaget le cah bagus bareng tak desek rembug
Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus kelima soto. Ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu Gatot. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Kyai. Mboten kinten babar pisan pangandika paduka ingkang kula mirengaken menika rak mboten klentu. Adi kula Abimanyu ingkang nyidra pustaka Jamus kelima soto dawuhe Kresna kakangku pancen ngono. Jarene Kresna kakangku kuwi entuk sasmitaning dewa lan entuk dawuhing dewa. Kowe ngerti dhewe yen Kresna ora nate paring pangandika sing ora nyata tegese ora goro. Wah, Gatot, mula bapakmu bingung piye nggonku bakal nglakoni. Nyatane pancen adimu sing nyolong pustaka Jamus kelima soto, Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapunten dhateng kadang kula pun Nyai Abimanyu. Mbok menawi nembe boten eling tuwin nembe kalimput wekasan wantun nyidra pustaka Jamus kelima soto. Rama Kyai mugi paring pangapunten dhateng kadang kula pun Abimanyu. Yen aku menehi pangapura tegese aku dadi satriya sing ora adil. Nadyan kuwi kula warga, nadyan kuwi anakku dhewe, nadyan kuwi Sentana negara Ngamarta. Yen keluputan tumraping negara Ngamarta lan tumindak sing ora sak temene kudu dipatrapi pidana. Yen aku ngapura karo adimu Abimanyu doh nyono cerak nyono. Warku Dara wimban cindhe ban ciladan ora adil tumrap sapa sing nandhang keluputan. Mula wektu dina iki ora sandadak nganggo walang ati. Aja tidur rasamu Gatotkaca, ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno ger anakku Gatotkaca. Kok malah tok candhet iki ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus kelima soto kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu ku ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget gone percaya karo Siwa Ndarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak to? Bapak ki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye Dimas? Yo, kowe karo aku madeg reserse. Lho. Reservis piye? Reserse ora servis ora. Tegese tukang penyidik. Penyidik piye? Goleki Siwa Ndarawati. Takoni, apa pancen tenan Abimanyu nyolong pustaka Jamus kelima soto? Rasaku kok ora penak kan. Monggo pendak-pendakku ngrasake bab sing ora penak ki mesti ana bab sing ora prayoga. Yen nganti mengkono dukaning Siwa Ndarawati, aku sing wangsulan, butuhe kowe melu aku. Apa aku ora didukani Kanjeng Rama? Nek ana dukane Kanjeng Rama, aku sing wangsulan. Yo menyang yo. Yo. Nek dileng goleki ambles bumi aja nganti ngerti karo Siwa Ndarawati. Digoleki sak nyatane piye? Engko nek pancen Siwa Ndarawati iki mung ngapus-apus. Wah, aja takon dosa arepa dheweke iki pengayomaning Pandhawa nek apus-apus karo wong tuaku, aku sing bakal ngukum. Yo, sing ati-ati Dimas. Ambles bumi Kang. Yo.
sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitirane ngasta kang kumitirane ngastoane ngasto ya jagat mangestu karo wayah Bathara Jagat. Wala dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkiyeng para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kentang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu. Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Klimasada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekaning pati, Werkudara mesti diruputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Neng kene marganing pati ning para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampe kaning nata Ndarawati. Iki dadi jalaran nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Denda. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekaning pati, mesti bakal pepes Bayu Kang Tapis. Yayi, kula ingkang Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ha wis ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Ora capet-capet piye? Gosek aku kok nggumun sampeyan ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manusa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Dik. Nyuwun prisa bab apa? Jare bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka. Sing ngendikake Siwa Ndarawati. Jare Siwa Ndarawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada wekasan negara Ngamarta ke Taman Pegebluk. Sing ngandhakene Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada dewa. Nalika semana aku sumedya ning negara Ngamarta. Dewa paring wisik iki mesti paring dawuh. Mesti ngendikane ngene iki, Kresna, ulun Sang Hyang sapa? Ngono upamane. Aku tak takon karo sampean, dewa kuwi sapa sing paring wisik? Aduh. Aku lali takon mawon Antasena. Lali takon? Iya. Ning wis ngendika. Wis, wong wis dela kok. Oh, ora sempat lungguh barang. Ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora, ning cetha. Sabdane ento sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Oh ya wis. Njaluk pamit. Abimanyu tak ajari ngisen-isen karo dulur-dulure anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik, Dik. Mumpung ketemu, Dik, mumpung ketemu piye? Aku ki jane rak duwe pepinginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sakjeke urip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh dina wae gek tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pasiram, pas adus. Wah iya. Wong aku sok ndeleke kerokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh Senjata Cakra ya aku maklum. Iya. Jase gedhe pangapuramu ya. Heeh, ora apa-apa. Nek anu Sekar Wijaya Kusuma diasta ora? Sekar Wijaya Kusuma sing jarene iso nggo nguripke barang mati iki lho. Anu wong mati.
Nggo nguripke wong mati, heeh. Tok gawa ora? Sekar Wijayakusuma mau ki tak dekke siji karo senjata cakra. Ning ngarep kaca. Ya keri Antasena. Waduh, jan mongko aku pengen banget. Toto Kang. Iya Dimas. Ha saiki siji iki nek nganti keri aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing dienggo ndelok kahanan sak sing bakal kelakon. Jarine Pakde duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Kuwi ora bakal keri mergo kuwi mapan ning jabaning daging ning jerone kulit kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus enten ana sedila terus nyawang ngono kae. Aku ndelok Kaca Paesan. Mbah aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning Kaca Paesan. Antasena, piye? Nek Kaca Paesan ora keri. Ah, kene. Tak weruh wong nonton TV apa piye kene wis. Iki iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena gage sawangan. Oh iya, wela. Waduh. Lho kok andang semono ya. Wela Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae Kang. Terus aku tanggung jawab Kang. Eyang Durna panjenengan mentala kalian dulur kula panjenengan mentala karo wutune dhewe Abimanyu mang dakwa sing ora-ora sampeyan iku wong tuwa apa bocah wong tuwa Dimas Antasena piye Kang mrene yo ngandel ora aku wis krasa Kresna kok ambune bensin. Bar kulaan. Oh dadi kowe, Mbah. Oh iya, Antasena. Sadurunge aku neruske lekku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadak dadi Kresna barang ki ngopo? Apa-apa kok. Lho kok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Kon mateni para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu ki anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis ora ndek kekuatan mateni Pandhawa angel mijet wae nganti. Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe. Arep dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan tak pateni ning kene iki. Aja mengko nek dinengke wae nek batrene entek mati dhewe. Wong tuwa omongane ora tau iso digugu. Aku yo gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja wis yo ngger. Antasena wis. Wong tuwa kaya ngene apike dikapakne Dimas. Kowe golek gerobak loro kan? Dikapake. Durna iki gulune taleni gerobak nganggo tali, sikile ditaleni, talekke gerobak. Gerobak kon mlayu
ngalor karo ngidul. Ngurak pedhot wetenge. Aduh, urung. Wis maksire wetengku. Aduh, penyiksaan kuwi aja. Aja Antasena aja grobake rong entuk. Aku ora mentolo Dimas. Ngene wae golek pitik sing akeh. Lho. Aku njaluk. Lho. Pitik iki arep nggo ngopo? Aku njaluk pokoke nek pitik. Durna dilumahke dibondo. Terus golek beras rong gegem. Dipyurke ning matane Durna. Pitik diculke engko ora notoli matane Durna. Picak mripate. Aduh. Pitike rong entuk. Kapok tenan aku. Kapok tenan aku. Aja ya Antasena aja. Iki bapak wis mlayu. Bapak wis mlayu ning Tanjung Anom lho, Mbah. Bapakmu ngapa? Melu pitulasan bapak mlayu-mlayu. Oh, kowe. Ndas kumpul suwe-suwe. Bapakku mlayu goleki Abimanyu, ora kok melu pitulasan. Antarsa. Ngampleng ya ngampleng ing kakike dicopot. Lara cak-cok. Wis piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ijole nyawane Begawan Durna. Sabar Dimas, sabar engko nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar Dimas. Aku kira ngopo-ngopo kuwi ngopo ya kowe? Raine nganti godres getih kaya ngono ben. Nek bapak prisa mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebaene, ora sakpenake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya. Wanjen setan lan. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Aduh. Iya. Aduh. Lara kok isih ngakep rokok. Saya tak ceceke. Lara kok isih arep nyemet udut ora. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Aduh. Ki piye terus lek ngrampungi perkara iki piye? Aku ya bingung. Sing gawe iki sampeyan kok sampeyan ya bingung. Mbah aku ora ngerti ya. Kang, opo? Golek tali. Tali opo? Sak sae. Durna dibondo. Iya. Aja dibondo. Dirabekke wae. Wis kaya ngono kok isih
Omong sok ngene lho. Antasena mbok sudah. Tangane. Mangsa nang kepala. Ora kenceng-kenceng. Ora kenceng-kenceng. Antarja, taline iki diunggahke. Iki diunggahke nang isor udel kenceng mati. Jitet Antarja. Digendong kan? Asik. Lho. Digendong turut dalan ditutuki aja nganti leren. Engko nek tangane keju lho. Ora. Kene tak gendong terus arep piye? Kakang Garukaca bapak tak oyahe. Iki engko kon ngomong ning ngarepe Kakang Garukaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kon ngomong apa? Aku ora iso pambagya harja lho. Kowe kon ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Wis kang gendong. Kene. Aduh mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna aku tak nguyak Kang Garukaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang leren Kang mantep. Landing sik Kang. Iya. Ono apa? Wis niat arep mateni Abimanyu. Wis dadi niat tinimbane duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi diadi Abimanyu. Sik. Menawa sampeyan mateni Abimanyu gelo. Lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara. Sapa? Pak D Ndorowati, Dimas, aja kurang ajar. Siwa Ndorowati pepunden, kok sik to. Pak D Ndorowati sing ngandhake Abimanyu nyolong pustaka Jawa Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli, ora. Ana sing dadi Pak D Ndorowati mung kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sapa? Gorene narapidanane gonene Kang. Yo. Waduh, lemu banting keseron Kang Sajae. Iki kaki-kaki iki. Gedhi kencengele kuwi men ambegane lancar. Aduh. Antasena. Aku kapok Antasena. Eyang Durna. Lho, sapa iki? Tak kirane Antasena. Ayo ge omong. Kek jujur. Adat gajah. Kula Eyang. Nah, basa. Ora kaya adimu kakangmu ki nutuki karo aku. Panjenengan dipun jempalani dening Dimas Antarsena Kang Mas Antarja. Njuk ngopo? Kowe wadul Kakang Garukaca njuk ngopo? Nek kowe wadul Kakang Garukaca ki terus aku ora gelem ngantil ngono piye? Gelem kok. Gelem. Terus aku wedi ngono piye? Ora. Ya mung ben padha presa. Eyang. Apa? Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Wa Prabu Ndorowati?
Ge omo. Kowe iki ling ngantemi urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten ya? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Lima Sada ngantos Kanjeng Rama njodi pati duka. Niatipun kados pundi? Lan kersanipun menapa? Ora duwe karep apa-apa. Ya ming Pandhawa ben mati. Maaf lho iki. Aja lara ati lho ya, Pandhawa men mati. Aku merga dikongkon dening Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa iki. Sing apik nama. Iki wis sampe ya Antasena. Mbok yo wis Dimas. Mesakake ketune nganti suwek-suwek kaya jubahe nganti suwek-suwek ling ngajar sak pinake. Mbok nganti wuda ora bakal leren. Aku wis janji kok, Kang. Ning nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak nggo ijol iki. Abimanyu metu gedhe, Durna kudu metu gedhe. Anggere rati plotot ya ora metu. Kok senengane malah wong kok ora entuk menghibur diri. Aku ki lara tenan kok menghibur diri kok ora entuk. Pokoke nek nganti Abimanyu metu gedhe. Durna kudu metu gedhe. Iki lho ndase wis metu sithik. Monggo Abimanyu urung metu, aku wis metu ayo. Kudune metu ya bareng. Pancen wong tuwa edan. Gemeske ora. Sampun Kakang Mas sampun ben mati mbok ben. Kang, piye Dimas gendong neh? Ngarjakne endi neh? Awar ngoyak bapa Werkudara. Bapak nek ra tak cegat ndak tuman, Kang sampean le mabur sing banter, Kang. Bapak susulen. Matur karo bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben, bapak wirang ya ben. Yo Dimas. Terus kita gimana? Aduh. Wameng muni ngono kok dicucuk lho. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margarut kaca wis mabur awak dhewe arep kene. Kang, opo Dimas bonto meneh? Opo taline pedhot? Taline pedhot Durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena. Aku ora rangkepan. Ora rangkepan sakaremu, rangkepan sakaremu tak jupuk kolormu nggo bonto kowe. Aduh, aku tadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya? Copot. Kene. Lah tenan ta. Mlatra. Tak talengane. Aduh, gendong Kang. Dimas arep endi? Aku tak ngoyak bapak. Ngo bapak kene karo Kakang Garwaca mesti ora percaya nek ra aku sing ngomong. Antarja. Apa? Aku mbok tak pipis. Aku tak pipis. Kowe mengarep melayu, Kang. Ora, kekuatanku ki sepira ta ya. Sedela. Ya wis. Anggere melayu tak oyak. Wah, banting kok sabutke ngebuk awakmu modar. Tenan ta. Sing tak nggo ngelap kleru godhong gatel. Teng celeki Antasena. Iki mesti mliset. Gatel ra. Ben, gatel ya Ben. Gendong Kang.
dhewe. Ayo melu karo aku. Iya, Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Ngantos paripurna sami Balwacana. Kasaring mlajar-mlajar nengke Bambang Swatama mangkana pangudas maraning Diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalan ing adhawu ingkang sekawit kowe nderekake marang jengkaring Bapa Durna gone wis semagu bakal gawe pati ning para Pandhawa ewadene kowe dina iki sowan katon kembeng-kembeng netramu ngemu waspa eneng apa Swatama sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhawadana sinuwun nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged mrenah pejahipun para Pandhawa sarana sesinglan nata Ndarawati tegesipun salin wujud dados nata Ndarawati nalika semanten meh kemawon damel gegering para Pandhawa nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa pun Antarja kaliyan pun Antasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndarawati dipun pulasara dening pun Antasena wekasan babar wujud Begawan Durna mboten kendel anggenipun mulasara sakmangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Gusti kula. Wonten dawuh. Nek eneng ngatur kaya ngenten iki. Kula tak takon karo sampeyan. Kula kudu percaya karo sapa? Sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis. Matur kaliyan pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene. Sampeyan wau ngucap pripun? Nek ucape patih senggone ora nyata, pangkat patih ajeng mang balekke kalih kula. Saniki sampeyan ajeng ngomong napa? Sampeyan ajeng ngomong apa? Mencap-mencep wong gerak ora nyata. Nuwun sewu lho. Panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tua menika nek omong mbok ya nganggo tatanan. Nek omong aja mung waton omong, ning ngomong nganggo waton. Menawi kados mangkaten menika lajeng sinten ingkang kedah dipun lepataken? Nek kaya ngene iki sapa sing arep diluputke? Kyai Prabu Duryudana kodheng penggalihe. Mbok menawi mangke duka amargi ngego dhateng aturipun Paman Sengkuni ingkang nalika semanten ngaturaken Begawan Durna isuk mateni para Pandhawa ning nyatane Swatama tawang-tawang tangis sowan nek Begawan Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Inggih. Lajeng kados pundi nggih kula kedah kados pundi? Kula mboten ajeng melu-melu. Sampeyan nek nyuwun tulung karo kula ora arep nulungi karo sampeyan mangrasake dhewe lelakon iki sampeyan. Atus pundi paman? Lagu malah Paman Patih Sengkuni ingkang dados tuk sumbering perkaris. Ora usah kuwatir. Wong gleleng iki nek ora kaya Sengkuni ngene iki ora gleleng. Panjenengan anggenipun goroh sampun kadenangan. Aku iki konangan goroh iki wis bola-bali. Nyatane ya ora apa-apa. Ning aja mbok sebut Patih Sengkuni nek ora iso gawe kisruh jagat Ngastina. Ora ga iso gawe kisruh jagat Pandhawa, gedene ora iso gawe kisruh jagat gedhe iki Kartomarma kepareng paduka.
Tontonen le, nek ora percaya karo makmu cilik iki tontonen kridaning Patih Sengkuni ling gunake utek, ling gunake akal pikir nang kene iki. Contonen ya ngger Kartomarma. Kula ingkang sowan jinuwun. Sineng kang walik sandang godhek wok simbar jojo godhek wok simbar jojo wong walang mentis nyugeng sir kula ingkang sowan. Ayo. Nuwun sewu kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun mangke riyen. Panjenengan ngendika sinuwun menika klentu, kula sanes Nalindra Ngastina. Lho, sinten? Kula Patih Ngastina, Patih Sengkuni. Sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya. Wah, ladal. Panjenengan sinten? Kula wingking saking negeri Terbelo Suket. Istuti mestani dateng kula Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Nggih. Lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina? Lah cariyosipun mekaten. Kula menika lembetipun tampi dados siswanipun Begawan Durna. Nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakathahing ngaji Jaya Kawijayan. Tinatah mendat Jinromenter Trumbak Bengkung Sinuduk Putung badhe kaparingaken dhateng kula. Ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima suwung ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina. Kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina. Lah kok tinemune sakmenika malah mboten wonten mriki. Begawan Durna menika nuwun sewu, saged pinanggih panjenengan menapa mboten menika dereng kantenan. Lho, sebabipun? Sebabipun dinten sakmenika Begawan Durna dipun bondo dening anak-anak Pandhawa. Mangriyen. Guru kula dipun bondo dening anak-anak Pandhawa menika lepatipun guru kula mapan wonten ing pundi? Begawan Durna nyagahi mejahi para Pandhawa nanging kadenangan dening anak-anak Pandhawa wekasan sak mangke dados pesakitan dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Mangriyen. Pandhawa kok ajeng dipateni kali Begawan Durna menika lepatipun menapa? Mboten lepat, mboten klentu merga Pandhawa nika mungsuhe Kurawa. Kurawa kali Begawan Durna menika menapanipun? Kurawa menika siswanipun Begawan Durna. Guru kok ngewangi siswane mateni marang mungsuhe sak pepadane menika cara pundi? Kula mboten ngerti. Wah, kleru leh ku ndaftarke. Wah, lha brosure Paguron Sukalima. Fakultas Jaya Kawijayan. Lan sak piturutipun mila kula lajeng dados siswanipun Begawan Durna. Ning tremune jebul Durna menika nuwun sewu, watake angkara budine Candala. Wah, untung rung sida ketemu. Nek wis ketemu karo piyaine Begawan Durna aku wis entuk ngelmu Jaya Kawijayan, mesti ora ana nyatane merga guruku pakartine sak isoring dramaan mateni karo Pandhawa mongko Pandhawa ora luput. Menika pakarti mboten sae. Inggih, monggo anggenipun badhe menggalih monggo. Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Karo ngantemi Begawan Durna. Ayo sambata kowe. Arep kowe gurune wong tuaku, arep kowe gurune Kurawa, ning nek pakartimu sak ngisoring dalamaan ngene iki kowe arep ngopo? Kowe tak jotosi nganti sak matimu. Durna nangis. Nangis ya men iku dirasake. Pakartine dhewe ya dirasak-rasake dhewe. Malah Antasena ngenten iki. Ayo
Jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsane kon tekani jejegane raine. Ngonten niku. Lho. Niku sing ngomong sinten? Sing ngomong Antasena. Panjenengan mireng piyambak krungu dhewe, yakin sumpah. Kula mboten ngapusi. Nutuki Durna karo, "Ayo omongno muridmu sing pirang-pirang." Aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbelo Suket jenenge Lokayanti. Diapure kaya ngapa? Kon tekan kene kon ngewangi karo kowe. Wah, jejegane sirahe Lokayanti. Muni ngoten niku. Wah, perkara dudu perkara Durna, ning perkara jejeki rupane Lokayanti. Piye? Pinter ta aku? Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Lho, kuwi keahlian kowe. Aku nek ora ngono ki uripku godhang. Wis ora sandadak kowe mikir sing werna-werna. Golek Tromos. Nggih. Isen ana jarang sing panas aku tak sangu kopi karo kloso, nggelar kloso, ngunjuk kopi karo ndelok wong gelut. Nggih, ngestakaken dawuh. Tontonan asik lho ngger kuwi. Ayo mangkat, monggo kula dherekaken. Mangan mie ayam Ratu Gustine juragane ngundang tagak bilang gendacap wonten dawuh Gok Nun aku ra sida suwita karo Durna. Lah pripun? Durna iki wong jahat. Durna iki wong elek. Durna iki pendhita sing angkara murka sebabe dina iki Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Gok lung Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Alhamdulillah. Ya syukur ya ngundha wae pakarti kok ya. Lah iya, lah sebabe Durna dikongkon mateni Pandhawa. Ning ora iso malah kecekel anak-anak Pandhawa. Lah kok sampean kok gedabikan niku pripun? Enten apa? Ajeng tindak pundi lan kersane pripun kok ngawe toga kok buantere ora jamak. Gok, aku arep golek Antasena. Lho. La. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandhake karo aku Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nutuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandhakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalendra Terbelo Suket tak jejekane sirahe. Ngono kuwi kok. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangke yen. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngastina Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah piye lho kasih tahu ya nuwun sewu nggih sinuwun Sengkuni niku nuwun sewu nek carane wong ngarani lambene niku kaya jeplakan tikus ngoten landhep tur niyang sapa sing kejeplak cangkeme Sengkuni mesti infeksi dadi jalaran patine nek wis mati Sengkuni seneng nika niku rajaning wong licik rajane wong akal ukile elek pikirane niku saben dina mengedu karo sak pepadane ngaurip niku Sengkuni arep tuwa ning menungso ratatanan niku Sengkuni nika nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula saniki rasa gagas perkara Antasena lengunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten usah digagas. Niku mung didu karo Patih Sengkuni. Nek sampeyan gagas
Upama ketemu karo Antasena, sampeyan ora bakal iso mateni Antasena. lho sebabe Niku satriya ampuhe kegila-gila. niku titah Ndugal kuwarisan ginayoman dening para dewa katresnane para Jawata. niku Antasena sampeyan maju golek Antasena ketemu Antasena perang kalih Antasena tak itungi ngangge jam kula sing anyar niki. Kula detiki. 30 detik sampean ora sirna margalayu berarti sampean wong peng-pengan. Ngilani karo aku, mboten ngilani saestu. Kula wis ngetutke raja kaya sampean niku akeh banget. Mati kabeh. Mungsu Antasena, liya-liyane ya mati kabeh. mungsuh Gatotkaca ya mati. mungsuh Antarja Rajane ya mati. mungsuh Sencaki Rajane ya mati. lah niki sampeyan ajeng mentuke Antasena Niki sampean klebu raja sing 3445. bakale Tekaning pati. mula ndaratur kula Mboten sanggup omongane Sengkuni awi wangsul terus teng omah ngaso dahar dang goreng kalih ngunjuk wedang woh niku malah temonjo nyetel uler kambang. niku nek ndaratur kula ngoten mawon gok nun Lungan ning aku wis kebacut mangkel. wah ayo siki lho angel dielekke Angel ya wis ben nengke wae. Wis ora apa-apa engko golek juragan liya meneh. lho kok golek juragan liya ki ngapa Sampeyan mengkene ngayel musuh Antasena, mati pun, yakin sumpah mati. Mboten golek guyon iki saestu. mergo Antasena niku nuwun sewu lho niki piyayi sing embane kaya ora iso dipidak Wewayangane ampuhe tenanan. anak Werkudara sing nomer Keri dhewe nomor pira 3 ibune jenenge urang ayu. Antasena Antasena niku Antasena niku monggo jarine teng mriku anak-anak Pandhawa nutuki Begawan Durna berarti kakangne ana kabeh kakane Antasena sapa? kakangne Antasena niku sing barep dhewe jenenge Antarja. Niku ya mesti ana, niku ya ampuh. Mbahne dewane ula. lho Wah, mbahne Antarja ki dewane ula. dewaning ula sampeyan musuh Antarja kalah lapor mbahne dawuh ula sak donya ngeroyok sampeyan Warataya. Apa ora kowe? sampeyan lenggan Parani ula. sampeyan maem Parani ula. sampeyan bubuk Parani ula. Wis ana nding ya? urung Urung ya berarti parani ula. monggo ulane werna-werna tur Wernane dhewe-dhewe. Bisane ya dhewe-dhewe. dah Grama, lare angon, demung macan, demung pelok. ora ana Anu demung kebo, bandotan macan. Sing gawat dhewe niku ula sendok. Wah, niku gawat tenan niku. Asli kula ragala niku kaki sego goreng ya entek. Kaki bakmi ya entek. Wah, saya nek ana jodone ula porok. Wah. Lek ngires cepet banget. wong ula kok padake sendok lho Nyat to gak. senengane ora sing nomor 2 jenenge Gatotkaca niku ampuh-ampuhe menungsa. merga niku Dudu menungsa, ning robot. Loh. robot pancen diblebet kulit Menungsa ning jeroane wesi kabeh babaran kayiwangan. tau tadi dijedi teng kawah Candramawa. Candra Dimuka Candra Dimuka kabeh awake diganti wesi, sirahe diganti wesi, mripate diganti Surya Kanca, untune Gotri, lengene linggis, drijine gunting, wetenge drim, bokonge ceret, uyuhe wedang kopi.
Ya ho. Wong. Aku ya terus-terusan kaya. Kene iki le ngarang angel e. Niku tenan. Mboten ngapusi niku asli sumpah. Oh, tenan. Monggo sing dincer Sirah. Gatotkaca wis mabur nganggo caping Gunung Caping Basunanda. Caping Basunanda. Kalih Kotang. Garwa nggo kotang lho. Heeh. Jenenge apa? Ayo dibaleni. Yo. Ndak ora kompak. Ora kompak ora. Nganggo caping Basunanda. Kotang Prastiwi. Aku ora ngerti jenenge lho, Gok. Kotang Antrakusuma. Antrakusuma. Kotang Antrakusuma. Telumpah. Madu kacerma. Cerma plensum. Cerma pemilu. Niku sing di nek wis matek aji Narakantaka, wah, epek-epeke murup kaya geni nika. Sampeyan candak sirahe cek diremet krep ngono prul modar. Modar tenan. Cekel sirahe cek diremetek pletek. Niki ilat niku melet. Mata niku metu. Matane sapa? Matamu kuwi. Wong cangkeme ora. Aku ya mung jenahke kok ya. Wah. Ning aku wis kebacut lara atiku. Nggih, nek pun kebacut lara atine gegek menyang. Pethoke Antasena, kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo gotong sampean niku. Nek men digotong ya abot kok ya, mengke kula golek tuli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Duapure ora. Ngembe anakku. Golek ya, Kok. Nggih, monggo mawon. Ning kula isih elek-elek lho. Ora peduli. Arep jejeki mestakaning Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang ditantang karo Antasena. Monggo mawon kula dherekke sinuwun. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang Kok nun eneng wong iki ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tanpa kedep lho wah dhuwur sirahe duwe uci-uci piye lho Duduwi wae. sampean wau goleki sinten goleki Antasena lah niki piyayine pun teng ngarep sampean lho iki Antasena kok nggih wah edan wah dedeg piadeke sembodo sapa kowe? Lho. Ora basa. Wong sampean ora basa kok kono kon basa. Sampean ora basa kono ya ora basa kok ya ngono kuwi kari tata kramane kok. Sapa iki? Nalendra ing Trebala Suket Prabu Lokayanti. Lho. Kok nggawa tikus wirok semono gedene? Lho niku mboten tikus wirok, Den. Wong. Lho, kowe iki rak togo kae to? Nggih. Wilung ndi? Siap, Bos. Rene. Hati-hati lho, Mati aku, Bos. Nun sewu kula mboten napa-napa kok. Rene yo. Rene. Nggih. Nek ora mboten dinama-namake to. Ora Rene yo. Bismillah. Ngopo ya? Engko nek mates ngono modar tenan aku. Tangane gedene semono-mono ya. Nggoro kok urung. Dereng. Nemeng trimo 76 yo.
satria kok sasane 76. Matur nuwun nggih. Ya. Sapa iki? Anu juragan kula. Oh. Ngopo? Goleki sampean. Arep apa? Duka jeng ngajar sampean apa pripun? Lho, lah salahku apa? Lah wong sabrang niku ora salah ora kleru anggere ana masalah terus bres pun pateni mawon ndak kesuwen. Iku anggepe ora. Anu mboten sing kleru aku. Malah kon mateni ora. Bilung ki menungso ora tatanan kita tak gaji per bulan. Ning kok blas ora ngajeni karo aku. Lah wong kleru le omong kaya kayane iki mboten wonten sampean e. Antasena, piye? Ngono ya ngono ning aja ngono. Niki maksude pripun? Lho, tegese ngajar Begawan Durna ning aja ngrasani karo aku. Ora usah nantang karo aku ora apik to, kok dadak nyebut jenenge Lokayanti. Kowe ngandhake. Kowe mala Begawan Durna terus kowe ngomong karo Begawan Durna, ayo kandhakno muridku sing jeneng Lokayanti. Ah jejekane raine. Kowe iki jane iki wong ngerti tata krama ora? Tepung wae urung arep jejeki raine Prabu Lokayanti. Oh, ya wis tak akoni wae. Takoni arep apa? Kowe Lokayanti siswane Durna. Iya. Durna cukur gundul. Tak ajar karo kakangku. Kowe murid to? Aku murid. Malah kene nek njaluk tak ajar sisan. Lah rak tenan to, Kok. Nun, tegese bener. Bener pancen Antasena iku nyumbari karo aku. Nggih pun riku. Yolong yo. Ya. Mulai ngegrab yo, Gak. Yo. Acah. Padake cah tipis ya, Gak. Ha iya. Ora ngenteni ratu gustine awake dhewe. Ka iki cetha mati, rasa dinteni iki adhe golek angkutan pulang. Golek juragan liyane. Lah iya ya wis yo. Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Parat. Kongas. Adikang, Adigung, Adiguna. Gembelo siramu geleleng pacamu. Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Aduh. Ana apa Dimas? Kok ana wong bengok-bengok, ana raja. Nendi? Tak pendem sisan. Apa iki apa? Heeh. Mbaya dinehi watu nggo tenger. Ku nek sanak sedulure goleki, wis ben ora bakal ana sing goleki. Wong bature wis ngegreb bali kok. Sapa Togo karo Bilung. Wis do ngegreb bali. Ah, Durna nendi, Kang? Tok culke nendi? Tak taleni karo wit. Aduh dirubung semut aku. Antar edan naleni wong tuwa ning nggon semut kaya ngene aduh. Yang. Ngantel ora. Wis tekan nge yo, Kang, bapak doyak yo iki.